Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, Ayo. kula manut, Pak. Nggih, Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman, kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun, Pak Dalang. Wah, nggih. Ya, Nduk, Birgita Ayu, coba kaya apa men jumeneng tukung tukung. Ayo coba. Yuk. Weke weke wek. Weke weke wek. Weke weke wek. Weke weke wek. Tukung tukung mangan bebek pinggir dalan sing Mbak Simon Monggo, Pak Gareng, niku pun entuk kanca niku. Sugeng dalu, wong ayu. Ya, sugeng dalu, Mas. Aja Mas ta, Nduk. Lah piye? Aku nang omah diceluk Gus lho. Mosok kaya ngene kok Gus iki lho. Gus anak kiai. Gus Buntung, Pak. Sugeng dalu, Cahayu. Ya, sugeng dalu, Mas Gareng. Lak ya pinaringan sehat to. Sehat. Sedulur mriki kersane pirsa. Nggih. Wis ping pira sowan anu menghibur ana ing laladan ngimput. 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 Heeh. Purwosari dusune Ngimput. Wis ping pira? Nembe sepisan iki. Ah, lagi pisan iki ben kenal. Berarti dadak kenalan. Lho iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Eh, Tidak sayang. Lho lho lho, Tidak wong sayang. kenal kok mung disayang tok ki lelaki apaan? Nek nyet wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah, ora disayang tok. Ngono ya. Nggih. Ah, bener, Bir. Bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Iya. itu Lah, nek- kok wedok tuh duwe harga diri ya, Pak, ya ya nggih. Leres. Nah, nggih ora mung kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab kuwi. Tanggung jawab wong. Lah nek ditengi tok piye? Lho. Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomena lho, orang bener lho, banyak Loh. terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi. Terus ngono iki piye? Ya wis tak Berarti dukung. wong lanang sing kebangetan ngene dudu wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh. Lah digudak. Lho nek carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Nggih. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi Leres. kanggo srana keselamatan menungsa donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Nggih. Mula leres ngendikane Pak Yoyo iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Heeh. Lah niki mangke nek bar pernikahan emas napa oleh Pak nika? Mau anu, mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep melih Pak niki. 100 tahun. 100 tahun tahun ngarep kuwi lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan kok, Pak. urung to? Oh, Oh iya. iya sing lali. Iya, Nembe kenal. ngrembug meteng wae lho Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis duwe bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Wis rampung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarana ya. Oh, tenan, Nduk. Kok Gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sesideman, Bir. Oke, Ayo. Pak. Nggih, coba kaya apa? Sak bawane men digatekke karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke. Artekno ngene iki, Mas, ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sang pekik. Angel ra. Awalnya ikut Sang pekik. Itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyai sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Suroto. Oh, iki ngangge sembodo mburine. Ayo. Dalange Winong iki, ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya. Artinya Pria tampan yang senang budaya. Top. Betul, Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Lah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Nggih. Wong nek ngrumangsani awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh iya. Iya wis, Mas. Moji roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. Nah, ya. Wah, aku angger apal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger apal ngono banter gleling ngoten. Lah ora apal. Nek ora apal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet ta sampean? Eh? Lah iki wis pucet. Iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. Keputihan. Ah iya. Ya, Bir. Banteret terus kayung yo. Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Loh, kula, Pak. Nggih. Pripun lulusan SK ngeten Weh, iki, Pak. sarjana karawitan sampean Sarjana iki, Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. Wah, ya wukir gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ora iso ta? Ora mudeng ta kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon Bir. Aku yo tak tekon sik. Selendang kuning saking wukir niku napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso ya, Pak. Saen muni piye mau? Nek ora iso takon Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Heeh. Nggih. Lah Dek Bir kita kan tanglet kula. Kula Ah. kula lak ora ngerti, lah kula tanglet Pake. Takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet Pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik, yang berbudaya, yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya, Pak, selendang kuning niku. Ben cetha. Oh, lah nggih. Heeh. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul, Pak? E? Betul 100. Tak eling-eling. Heeh. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye piye? Adalah pripun, Bapak? Ketara wis tuwek ngono wis lali ora. Metu ki aja ditekokke meneh. Engko ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu neh. Swara kurang premana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrung. Tapi pintar hangungrung. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrung itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung marang bendara. Merayu kepada tuannya. Berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking wukir meng kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. Berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru ora enek sing kleru, Nduk. Oh, gak enek sing kleru. Ora enek sing kleru, pancen donya ki enek sing dirayu, enek sing ngrayu. Oh. Nggih ta, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngrayu Bu Kesi ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Lah, pripun? Sing ngrayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh, ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun boten, Pak, pun boten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulistya pijer ngencangake alis. Ayo, apa artine? Dia Sing isi-isi. Sulistya. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ini, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye piye piye? Piye? Ini, ngono, Pak. Lah, kok sak ndas? Nek ora ono ora iso, Nduk, kudu ngene. Aku ngene iki ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngeten niku. Terakhir, yuk. Terus tresno sesideman. Luwih becik patenono timbang pepisah. Wangi samudana marang kula. Kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito, ugi kula aturaken dumateng para kadang, para bala-bala ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah iya, lumayan akeh ya. Kaya ngono ki, matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya, Nduk Bir. Urip ana kutha gedhe gawe Angkat ke, yo. Oh. Luwe becik patenana timbang kepisahan. Marang kula warga garwa lan. Liwat kincange alisku kuwasa Matur sembah nuwun, Genduk Birgita Ayu Mitin saking Kota Tahu Kediri ing sampun ngumandangaken sesideman, Mas Gareng. Nggih, karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, Niku dawuh. penting, Pak. Dadi sing nembak tembange napa, nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Lah, ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet Amin. gagah. Amin. Amin. Ya Rabbal Amin. Alamin. Matur nuwun pandunganipun, Mas Gareng. Nggih, muga- Alhamdulillah nggih. Nggih. Ora wengi ini kula ya campur sari awane ra apa-apa. Awan mangke kangge anu, kerja bakti kali gerak jalan. Esuk elektron, Pak, kula mengke esuke. Jalan sehat. Nggih, sidane niku mangke mboten kerja bekti, mboten jalan sehat, nggih mboten wayangan, Pak. Ngoten. Lah, maksude? Sidan sisan ngen padha sing ora mangane, Pak. Ngoten. Ya aja mutung ngono kok ya. Melu, Pak, melu kok. Amin, amin, nggih. Bapak Suratman, nggih. Serangan nggih. Serangan Sukorjo minta gending. Serangan, Pak. Eh? Serangan. Serangan Nggih. Serangan senes serangan, Pak. Nggih. Lah iya. Iki jane wis enek tandane, aku sing kleru sing maca. Lho lah nggih. Nggih. Serangan. Nggih. Senes serangan. Lah, bedane apa? Beda, Pak. Lah, serangan itu adalah suatu anu agresi militer, itu namanya serangan. Heeh, lek serangan. Serangan niku nggih menika nama desa, Pak. Nama desa. Oh. Dong ora? Ora dong aku. Iya. Seraki musik. Nggih, ngersakaken sambel kemangi Roro Jonggrang. Sekian, terima kasih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iki Lestari, ayo Nduk, Winong Nawangsih karo Mbak Trihastuti coba kaya apa? Wis siji-siji saiki ganti loro. Monggo Mbak Winong kalian Mbak Tri, Hastu. Mbak Tri Astuti. Nggih. Nah. Kagem Piye? sepot, Pak. Sinden Madangkara piye? Sae, Pak, sip-sip, Pak. Ah iya. Seneng. Iki genduk Tiara iki cah kok Narogana ta, Nduk? Sampeyan ndi? Sampeyan dalem endi? Nggih, leres, saking Pundi? Badekan. Oh, Mbak Deka. Nggih. Cah Mbak Deka. Wau sanjange warga anyar, padahal kula pun pribumi mriki lho. Oh. Oh, maksudnya anyar ning Madangkara ngono. Nggih. Oh, nang Madangkara anyar. Nggih. Oh, ya betah ya, Nduk, nang Madangkara. Lah, napa kok ngoten niku lho? Yogane bagus-bagus kok. Wis ngedan lho. Betah ya. Bagus-bagus, enem-enem sedaya ngoten. Madangkara ki nek yoga lang apa tuwa langsung diyasinke kaya. Ya ora kaya. Nggih. Wae Anu betah. Pak Dalang nggih. Nggih. Asmane Pak sinten? Pak Marsudi. Oh, jenengan. Gusti Allah, delondange Kenapa? Marsudi ya kowe iki. Kenapa? Masalah. Kenal, Reng? Lah lah lah. Jenengmu si sapa, Nduk, kae? Sinten, Pak Pau? Tiara, Tiara. Mutiara. Gusti Allah, Mutiara Kenapa? nek Marsudi. Iki bapak, Nduk. Loh, nggih to, Pak? Marsudi lah mau meneruskan perjuanganku. Walah. Ora. Lah, bapak ya nyangoni kok. Ah, lagi. Nggih. Nyangoni Lagi mawon golek, Nduk, mboten. lagi golek. Aku ora mbok anggap pakmu, ora apa-apa. Winong, iki Winong iki saka Tulungagung. Tulungagung, Ayo, nggih. karo Mbak Triastuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Melodi, biar tak asik. tang tak tang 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 tang. Oke. Mbak Sinten aturan ingkang wonten ing panggung Para piyasa mugi berkah Allahumma amin. Mbak Sinten datang, penontonnya pada senang. Wayangan saya bupati Winong iki cara buah apa, Pak Gareng? Upami buah ngeten iki anu, Pak, niku lho, Pak, semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes, Pak. Mu semangka tanpa biji. Ora usah disigar, niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah, iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara buah. Anake Marsudi niki apel, Pak. Apel. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Abang, wah nek dibuka abang terus empur ngoten niki, Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa, niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok kowe. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika umpami buah, buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu, Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Os. Blasterane kok akeh men kowe iki. Nggih. Pokoke sae ngono, Pak. Nggih. Timbang mulih ra nggo ndas pokoke. Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh, niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah Aku. Lah, niki buah sing nggih kesehatan, Pak. Apa kuwi? Apa? Pace. Sik, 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 tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoke diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, Tenan. tapi nek dibelah itu ada bijinya. Heeh, ireng-ireng ae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik Lah, kayak nik nik nik. Mringkil-mringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecing kae tak omongi. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Heeh, pace. Ngono lho gumunku kok codot ya doyan gondol iki lho gumunku. Sampeyan ya tau mangan to pace, Lah, lah, lah. kepepet. Malah ora. Mergo kuwi ning iki khasiate nek nggo obat. Obat apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek boten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk to dandan. Jare Iki wis tak persiapke 3 dina arep macem. Ampun dijujuk sik. Maaf, aku ora ngerti. Kula apa nyuwun ini. gesang dan. Sik ta, sik ta. Jaremu pace kae ndek kan sampean ngomong duwe penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki sik 3 tahun, Pak, kula kencing manis. Masalah. Ngantek kesuwe, digawe niku kula ya ra tugu lho, Pak. Ngecop teh pahitan ngoten kula mentang ring teng meja terus kula turi lah ngoten niku. Terus Kencing manis sih penyakit kok malah dituri ora. Mbah wong nyatane ya manis. Terus urip ya, saiki urip ya omongnya. Urip, nek anggere kena kipas angin mati meneh. Iya. Ayo tunggale kae lho. Iki lho, nong kulino ndelok film Walid to, takok. Apa? Iki ben takon. Ini arep Gereng takono. Walid nak Dewi boleh. Takonono. Wis pokoke Walid nak Dewi boleh ngono wae. Iki sing piye to iki? Wis ta pokoke. Pokoke ngono kuwi. Nah, wong tuwa ora ngerti. Walid nak Dewi boleh ngono ya. Walid, Nak Dewi boleh. Walid nak Dewi boleh. Tak nak, Walid dah layu. Oh, nek ngono ya Walid Walidaya. Heeh. Coba Lestari mundhut saka Iki sing piye to, Pak, niku? Mula kowe buka TikTok gur live ae kowe ora ya ben ngerti. Saka Walid Walidaya barang Kamhuma Kamar Bayani Sohiro barang iki apa? Iya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Kepala Desa Lestari, semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat ora pegat. Betul. Purwosari beda penemu ora padu. Leres. Purwosari beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Wah, gareng ngelem tanggal 20 ben dijak. Kudu, Pak, nek mboten dijak nusul. Oh, pokoke ngeyel kula, Pak. Siapa yang membayar? Ya ora njaluk kok. Oh, ndak nyeluk. Wah, kok wis Ikhlas. mampu kok. Wong ikhlas. Wis mampu kok. Pun cukup kok ya. Mong kepengin ketemu pace aku. Ah, ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Waduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Kuwi ora ngerti Seneng kuwi lho. khasiate pace. Seneng Ora kuwi sing bakal biyen mulih kowe. Anggere wayah mene iki wis wayah tawa-tawa seneng. Raketan duwene pace.